jenang pliringan. Wektu ngampiri neton utawa gehamong-awong kae lur, kan enek jenenge jenang pliringan. Lah kuwi karepe piye wong Jawa nggawe jenang pliringan kae? Kuwi ngabekteni sedulur sing ana kanan kiring, tegese kanan kiwane dhewe, kiwa tengene dhewe lan sedulur sing nang ngajeng wingking, tegese ngarep burine dhewe. Lah dhewe iki dijaga lho. Karo pangerane lewat sedulurane dhewe kuwi. Lah sedulure dhewe iki ora turu lho. Kuwi utusane pangeran kon jaga awake dhewe. Mulane menungso kuwi makhluk kesayangane Gusti Allah, kesayangan pangeran. Wong menungsone turu kuwi lho, awake dhewe dijaga sedulure dhewe. Ngarep mburi enek, kiwa tengen enek. Mulane wong turu kae delan ora kelingan apa-apa, lho. Semut e ibarate gak wani nyokot kok. Paling sing wani nyokot gerjingklong. Ngene ngweko dhisik lho. Liwat kuping sik nging baru nyokot, ora langsung nyokot. Mesti dalan arep enek nyamuk nyokot kae kan biasane kan sok enek swara nyak jingklong sik nging ngono. Memberitahu ora oleh syukur nggodha menungso ya ora oleh. Soale apa menungso iki kesayangane pangeran khalifah sing ngatur donya. Mulane karo pangeran diwehi pendamping utawa penjaga sedulur enek sing wong Jawa ngaran kae kanan kiwa ngarep ndi ya jaga dhewe lho. Lah kuwi karo wong Jawa dibekteni utawa dihormati karo wujute jenang pliringan.